Alhamdulillah wa syukurillah wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Yudo Bagja. Saged pepanggihan wonten ing Desa Kepuh. Luar biasa masyarakat dalu punika tumplek-blek. Betul. Dalam rangka bersih desa. Bener. Ngresiki jiwane lan batine supaya ora ana suker sakit. Adoh saka memala, adoh saka sukerta, caketa ing kawilujengan katentreman lan kebahagiaan Allahumma. Amin. Nah, hebat. Apa melih mriko ngepasi wulan sing sae, wulan becik, Wulane apa to iki? Ha, wulan Sura. Heeh, Muharram. Muharram utawa wulan Sura tumrape piyayi Jawa Sura menika nesu raga. Kok iku ana artine ya? Lho, pripun? Raga punika ragangane awak sing diragoi rina lan wengi, nek reged ya kudu gelem ngragati. Apa? Raga kuwi ragangane awak. Raga ragangane awak. Heeh. Sing rina wengi diragoi. Heeh. Nek reged ya kudu gelem ngragati, sranane lewat tirakatan tarekotan kados dalu punika. Kaya dalu menika. Nggih. Ngepasi dinane dina ingkang becik anggara kasih Selasa Kliwon. Selasa Kliwon maleme Rebo Legi. Lah, Selasa 3 Kliwon 8 tiba 11. Insyaallah sedaya warga entuk kewelasaning Gusti Kang Maha Kuwasa, uripe saya ayem, saya tentrem Allahumma. Amin. Napa melih dina anggara kasih nika hebat to, Mas? Heeh, Selasa Kliwon, Selasa 3 Kliwon 8 11, nek diitung kanthi pitung Jawa, Piye? tibane tiba apik. Maksude Sridana lungguh lara pati, Sridana lungguh lara pati, Sri tiba Sri rezekine melimpah. Sri menika dewane pangan, Sri dewane rejeki. Insyaallah kabeh warga masyarakat Desa Kepuh sing petani panenane saya melimpah Allahumma. Amin. Sing pedagang saya laris Allahumma. Sing tentara, sing pegawe, sing polisi mundak pangkate Allahumma. Amin. Hebat kaya ngene. Jan masalah dinane Selasa Kliwon dasar Pak Lurah Pak Joni. Pak Joni panjenengan pun makaping-kaping Wah, ditinggal. wis manjing seduluran. Kula kalih panjenengan wis ping papat niki nek gak salah. Saged kepanggih kalian iki Nyapa kuwi? Wiri ya, wira-wiri nyapa? Nah, ngomong-ngomongan ora ngomong. Heh, paling tidak lah kuwi Wong ki nek petuk ki wajib ngomong-ngomongan. Petuk ketemu karo Suwe ora ketemu lho. Wajib ngobrol omong-omongan kok ganggu omong-omongan. Maksudnya ini aku yo melok ngene yo paling tidak dijak omong ya ta mek ngono nek yo Oh, karepku pengen dijak omong. Pengen ngomong. Oh, pancen saestu lho Mas Pengen Rudi. ngomong. Bersih desa punika abad para masyarakat wonten ing Desa Kepuh turun-tumurun. Iya, lah yo ngono ta, Mek? Nggih. Lah, ingkang kedah dipun lestarekake, dipun lestarenaken sedaya warga masyarakat, awit masyarakat punika tresna dumateng budaya. Iya. Ya ngono ta, Mek? Lah, ilanipun saking punika kompake masyarakat, pejabat lan perangkat Kena desa contoh. kangge contoh warga desa-desa liyane. Ya ngono ta, Mek? Bu. Nek apa to? Kok nesu? Ya omong-omongan nesu, ra Jarene kok omong-omongan nesu. nakoni mau. Ya ora akeh ngono Mas. Aku iki dianggep ra iso omong ngono. Oh, nek nakoni rada akeh. Akeh, akeh, akeh. Bersih desa saestu Hebat, luar biasa. Apa to, Mas Komet, bersih desa kuwi ateges sedekah bumi. Sedekah bumi iki kabeh warga masyarakate nindakake tasakuran ana ngersani Gusti Allah Maha Kuwasa. Gusti Allah Subhanahu wa Taala, tasakuran iki penting banget lho, Mas Komet. Lah ya ngono to, Met. Sedekah lagi. Jare kon sing akeh. Maksudnya sing akeh ora ono yo omongan koyo sampean karo Pak Rudi lho. Lha nek omong yo ngomong kok jeneng. Wis ora ngomong-ngomongan. Piye to? Nggih. Awake dhewe kanca. Betul. Sesama seniman harus saling menghargai. Menghargai. Komet pengen ngomong. Terus kula ngalih jenengan mendel. Lho, kok ingin? Kok ingin? Iya. Iya. Wis ngomong. Ngeten iki pengertian. Iya. Pak Rudi menika. Wis ngomong. Pripun, Pak, kabar? Dilengkon anu ya, Do. Nggih, kesempatan. Ngomong. Ben Karena kan kok ora berani bisu. Lah, mosok kowe tak ado-ado kok dagelan bisu. Nggih. Nggih, wajar. Wonten ajeng Wong iki ning tiyang pepuh wong iki. Nggih, padahal Masyarakat hebat kok. Kok ngene? Nang apa piye to? Kersane kerja kaya ngene kok. Lho, kok nesu meneh. Iki nesu. Lah Lah kok ngomong ngono iki. Lah kok omong-omong ngono omong dhewe. Lah jare njaluk sing ngomong. Maksudnya aku menang, Mas Rudi menang. Yo, Maksudnya ngelengken kowe kabeh menang kowe omong. Maksudnya sahur Ngrungokne. Wong telu kok wis arep anu. Wis arep anu, iya. Oh, ben enek anu ta, ben enek sahur-sahuran. Estrine. Bisa. Sahur manuk. Malam yang sangat luar biasa tentunya, Pak. Kok wonten teng desa Kepuh punika kok ingkang dalu punika ngawontenaken nggih menika. Kok mugi-mugi sedaya pokok ingkang sampun, ya ampun, Piye ta, Mas? Salah terus. Kok berarti bener. Aku karo juga iki wis tel. Maksudnya go ngono nek kancane. Oh, jaluk dibodi. Wong ora paham iki piye ta? Masyarakat ben pirsa nek Mas Komen niku seorang budayawan, Oh, iya, seorang ngomong. seniman. Jaluk digongi. Oke. Oke, Mas. Iya. Tanggapan bolak-balik kok ora paham. Wes ngomong ya. Dalu punika teng desa Kepuh punika sangat luar biasa menunjukkan kerukunan yang sangat luar biasa, namun saged derek ditunggu dumateng sedaya. Terus Lah piye kok sak milu? Sapa? Awake lemu, jare ganteng jare. Lah tapi Betul, kata rakokan nek ingsun ngomong kuwi. Lah. Eh. Pakanmu ya pokoke ingsun iki lho. Kalau bocah rupane kaya nyambe kok iso ingsun ingsun. Wong iki muni ingsun iki dijumbuhke karo rejengane. Nek Mas Rudi karo aku pantes, karo aku yuda, piyu Rahayu iki widodo. Rudi Ruwi Barudi itu dimanapun selalu update. Komet alah ko kuwi KO, met kuwi mencret. Tapi kan wis mari. Wis mari mencret kok iso. Lan awake dhewe nang kene iki ora usah kok padha tukaran, ora usah kok padha gegeran. Sing penting donga kanggo warga masyarakat Kepuh, masyarakate sing ayem tentrem iki patut dicontoh daerah liyane. Muga-muga dengan kerukunan dan ketentraman ini bisa menimbulkan duweni putra-putri sing hebat, soleh-solehah, anak sing cerdas, anak sing pinter. Allahumma. Amin. Ngono lho. Iki lho jenenge dagelan cerdas iki. Ngono kuwi. Iya iki. Cerdas nyapa ndongakno kok pinter. Lah piye to? Ayo ndongakno mugi-mugi sedaya kemawon gadah putra-putri sugih, Allahumma. Mugi sedaya ingkang rawuh dados tiyang sugih, Allahumma. Oh, ngono beres. Lho, Nek bocah iki kudu pinter sik, Mas. Sing ngudukno sapa? Ora pinter nang sekolah ora? Lho sekolah. Lah sekolah ben apa? Niku padha karo kanca-kancane ngene. Lho, ya ben pinter to. Sekolah ben pinter. Ora urusan. Anakku ki pinter ya apik, ora pinter apa-apa. Sing penting sekolah padha karo kancane, isuk enek kegiatan adus, seragaman padha karo liyane. Wis ngono. Ora lho. Sampeyan anake wis sekolah to? Sekolah. Disangoni ora? Disangoni. Piro? Ya minimal nek anak SD iki ya 15 karo 20. Lah nang opo? Mas Rudi, Umum anakku sangone 10.000. 10.000 SD. Iya. Lah nek naik ke SMP. Dia tak tambahin 5.000 dadi 15.000. Oh, dalam kondang kok sangone gur 15 wong iki Iki apa iki? Lah bocah kok. 15. Nek SMP 20, 20. Apa? Iki umume sakmene. Ah, lho dadi sing gak umum. Anakmu sing SD, kelas sinau sangune pira? Kelas 2 SD sarene 5 yuta. Ora entek tak tapuki. Ayo sugih. Kelas 2 SD sangune 5 juta. Nek gak entek tak kawaplok. Oh, malah nek sogunmu urung lunas. Kredit sogun gak saiki urung lunas, ora iso. Ngangon 5 juta lho. Wong iki kok yo berpikir cerdas. Wong apa adanya. Anak kuwi nek pinter ya paling ora enek tetembungan kata mutiara, tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho, nyuwun sewu, wong aku tekan Kepuh nganggo Sherlock kok. Lah tekan Cina kuwi lho sing tak takoni sapa? Keluarga yo ora duwe tekan Cina. Titipane kok entan lho. Kok entan to? Maksudnya iki anak kuwi nek pinter, akhirnya duwe kemauan cita-cita sing luhur, gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Apa enek langit gantungan? Oh, kadang cemprowek kae. Tegese duweni latar belakang pendidikan kuwi lho, latar belakang pendidikan. Di mana-mana namanya latar itu mesti depan. Latar kok belakang itu jadi buritan. Latar itu depan, Pak Jo. Lek ngomong iki dipikir. Piye to? Omongan mbek sarjana kok kaya ngene iki. Oh. Kapan kan sarjana sepok. Sing tak karepne latar belakang ya, Mas, ya. Maksud latar belakang ku nek duweni kemampuan, duweni skill, Iya duwe. Skill. Jadi temen iki wong. Lengkap. Kuwi sikil, goblok. Skill kuwi kepandian kuwi lho, akhirnya bisa memanajemen uang, jadi keluar masuknya uang kuwi jelas. Iya. Kok iso keluar masuk tidak masuk sih lagi keluar. Wong masuk ae kok keluar lho piye? Ya ora iso lah. Balik ngono malah. Lah iya masuk sih lagi keluar. Kok kok angel bisa omongan. Ora angel kok. Iki jane sing bener. Memanajemen uang dengan bekerja keras. Lah iya yang penting keras dulu baru bekerja. Ora kok kerja dulu baru keras. Sing bener keras dulu baru bekerja. Jorok iki ta, iki jorok pikirane iki. Iya, Bu. Ora seneng aku omong-omongan ngono Kok kuwi. jorok piye? Lah keras dulu baru bekerja ya apa? Keras iki semangate lagi kerja lho ngono. Dengan kerja keras akhirnya punya uang, pulang perginya bisa gampang. Lho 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 pergi pulang. Wong lunga e wong kok mulih ya. Kok salah terus ta? Oh, berarti bahasa sing wis beredar di masyarakat. Bahasa sing wis kaprah, Nek wis umum. Nek salah harus dibetulkan, bukan pulang pergi ning pergi pulang. Pergi sih umumnya wong lagi pulang. Lho ngono. Lah iya maksudnya dengan pulang pergi dengan mempunyai kemampuan, akhirnya kan lho wong kuwi iso duweni penggawean sing akhirnya dadekno wong sugih. Ngono lho, Mas. Lah kan isih kerja. Iya kerja. Lah nek wis sugih ngapa kerja? Terus ini kayak Santai lho ngono. Nek jenenge wong iki kerja sik nglumpukne dhuwit akhirnya sugih. Lah kan isih susah-susah nglumpukne dhuwit. Eh, wong Lah, terus? wong pinter urung tentu jamin iso sugih. Nek sugih mesti penake. Wong iso ngomong sedekah lah. Sedekah ki ora lemah ning tambah kebak. Bener. Iso sedekah ki nek duwe sugih utawa luwih. Lah nek dipangan dhewe ra enek kok ape sedekah. Wong iki mikir sing gampang-gampang wae. Lalu kene dengan profesor ini bisa membangun jembatan layang, bisa membangun masjid. Ah, ngapusi. Aku tahu masjid kurung dadi tak kelompokno wong pinter-pinter ora dadi. Lah yang apa? Wah, malah ora dadi padha bantah-bantah ngomong tok. Aku nglumpukno wong sugih-sugih saiki dadi. Ana sing gawa semen. Tapi dengan pinter, dengan skill kan untuk bisa ngandalke kepinteran itu, Mas. Contohnya kayak Mas Rudi, walaupun penjenengannya dadi dalang, akan yang liya. Contoh kaya aku, Mas yo ketok aku kan dagelan. Tapi aku kan gak ngerti sejatine aku sapa. Napa to, Pak? Aku ki nang omah duwe penggawean pijat refleksi. Pijat Duwe refleksi. samben. Duwe samben. Oh, pijet refleksi. Refleksi mulai ngarep omah kowe tak tulisi mlaku wedi. Panti pijat moro jengak. Apa kuwi? Apa kuwi? Pijet kuwi. Kok moro jengak ki apa kuwi? Maksudnya jengak itu waras, sembuh dengan seketika. Moro jengengek. Moro jengengek Lah omong langsung sehat. Bae buka ngono kuwi. Buka refleksi, Mas. Oh, iso. Segala macam penyakit, segala macam. Penyakit ngopo? Pasrah kene nggonku. Wis gampang-gampang pamane kesleo, kesleo. Sing tengen apa sing kiwa? Tengen. Langsung aja sikil tengen tanda. Pijeti nil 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 nil, plurut jeruk langsung dibilang. Blok. Mandi perkara dilakanku mengandung raja kala cakra Iya, bilang. Lho kuwi ilmu kok kuwi. Kuwi lek angel iki. Kesleo. Dilakane lho sing penting. Makane Kala cakra. Kala cakra. Iya. Umpamane ngelu. Ngelu sirahe kok langsung sirahe tanda cek pijeti nil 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 plurut mak jeruk dijilat. Blok. Parah. Mergo mengandung raja. Kala cakra. Lah, iya. Ngapal lho kuwi ya. Salah. Lah balik. Lara kene. Umpamane hernia. Keselio ya Mas ya. Keselio iki pijeti nil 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 plurut jeruk dijilat. Blok. Mari. Kala cakra. Wah, kuwi. Yo ya ora bathuke. Nil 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 plurut jeruk dijilat. Blok. Iya ya kuwi lek ngelu karo kesleo. Lah iya. Hernia. Nek bathuke ya Mas ya. Bathuke nil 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 plurut jeruk dijilat. Blok. Iso mari. Hernia. Wah, kala cakra. Hernia kuwi aku sing gong sinau. Lah kak ini. Lah kuwi apa iso nek hernia? Lah nambani kowe. Lah aku sak dhuwure Arep nil. ora lho. Iya. Sak dhuwure tas. Piye kowe tambani kowe? Hernia jaman saiki rak wong padha bingung aku ora. Lah kowe resepmu. Ilmu Jawa sing penting wong yakin telaten. Tinggalan leluhur. Nggih. Tak tur yakin. Yakin. Apa Mas resepe? Kuwi wonge kudu sabar. Ben dina ditelateni nek isuk kae godhog banyu, kek uyah sak gedung. Yuk niku. Godhog banyu kek uyah sak gedung. Udah, diolah-olah sabar. Ditelateni 7 dina. Waras Mas. Ya berarti lokasi. Gimana kegiatan? Bacok Berarti kowe kulino kowe, praktek kowe kulino. Wong edan iki kok. Ini apa yang kuwi? Kowe berarti kulino praktek kowe iki. Kok susah. Ya, sampai Hei. Ora cocok. Sing tak karepe iki ya ora kaya ngono kuwi. Mulane awake dhewe iki sebagai seorang seniman dadi seorang dagelan aja mung dadak ngene pegawe nang ngisor tarung mempunyai kemampuan duweni pekaryan penggawean sing luwih ngono. Misalnya, Misalkan kaya aku ngarep nak dadi tukang pijet. Lah di samping itu kan ya anak-anakku kan sukses kabeh. Lho. Sukses, anakmu ada berapa? Anakku papat. Eh? Barepe saiki ning gone UGM. Lho. Dan keren berapa? Aku papat. Eh, termasuk ya, tapi untuk keluarga berencana gagal. Nah, apa? Kok gagal? Loh, semakin baik itu harusnya 3, Pak. Lho. Keluarga berencana kok telu Keluarga berencana 2. Tapi menurut survei kehidupan, Alah, kehidupan kehidupan. Piye? Penekanan kehidupan mengatakan anak 3 itu penting. Kok iso? Karena apa? Nanti yang akan menjaga kita di hari tua sebagai sandaran. Contohnya Mas, anak pertama, kedua di sekolahnya sing dhuwur pinter men dadi pegawai. Lah sing ketiga ini kadang-kadang orang salah. Yang apa? Jangan di sekolahke. Lho, piye to kuwi? Jono harus digoblokkan. Nah, kuwi kelu lho. Anak digoblok Kudu dipinterne. Lek iso karo mau ngumpuli bapa. Jenenge Mbak Cinde, Mbak Ciladan kowe. Banding-banding anakmu. Beda-beda. Bedane. Pinter siji, pinter kabeh. Ora, ini menurut survei. Maksudnya piye? Lah, nek kabeh dipinterne, kamangka awake dhewe saya tuwa. Umure saya tua. Saya tuwa. Ya, nek dipinterno kabeh dadi pegawai kabeh. Heeh. Kuwi kerja nang Surabaya, Jakarta, nang luar Jawa. Ada. Awake dhewe sekolah, sekolah. Ora enek sing ngopeni. Aku dadi wong kabeh. Aku dadi gawe ya. Ya. Ya kudu siji mau digoblok nek men ora klebu nang ndi, men nang omah gawe. Ngopeni Sing bapak. bakal ngopeni awake dhewe. Oh alah Lho, yo. masuk akal lho Mas Ruki. Lah keluargamu tunggalmu pira ta Mas? 3. Sing loro nek iki kok gak enak. Sing loro nang Surabaya kepanjangan. Sitoke Jakarta. Lah sing nang omah. Aku. Lah berarti sing digoblokne kowe berarti. Kowe berarti sing goblok dhewe. Sing digoblokne kowe. Lah iya. Kowe goblok kok sombong lho. Ora aku dhewe. Lah kowe sing cerita kok ya berarti dinoku kabeh lunga kowe sing anu. Makane iya, Kowe Pak. goblok dhewe kok Lah ya. mulane ning wulan sura kuwi lho ya, Mas, ya. Iki perlu lho awake dhewe introspeksi. Awake dhewe kudu oncek-oncek, Mas. Lah lho. Iso rumangsa, aja Lah. rumangsa iso. Aku ki sapa? Kowe ki sapa? Ngono lho. Lho, lali. Karo awake dhewe kok lali aku ki sapa? Sik ngene lho, Mas. Tegese iki penerjemahan lho, Mek. Penerjemahan. Lah iki kan aku ki sapa, kowe ki sapa? Wong nek mau ngono jagong karo aku lali. Angel kok Mas juga. Oncek-oncek, Mas. Awake dhewe iki ngonceki, dionceki bapak iki dionceki. Ya awake dhewe wong kok gedhe. Dionceki apa? Tegese wangsi nawang antarane kowe karo aku iki padha wangsi nawang. Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Oh. Tak delok matamu lho, kowe kok iso ngomong. Kowe kok ngawak kok. Tegese kowe iki paham sing tak omong kowe ora to? Oh, layak digoblokne iki mau. Rodo ya, Mas, ya. Ya. Jenenge rodo. Ning dinggon iki nek jenenge rodo kuwi kan mubeng. Paham ora, Mek? Rodo kuwi kan mubeng. Berputar. Kok kabeh mubeng lah roda serep kuwi. Roda serep ya ora mubeng lho, kene nggon. Sing tak karepne iki roda donya iki lho, rodane donya iki kan mubeng to, Mas. Lah, iki lho aku ning kene lagi ngerti nek donya iki duwe roda, Pak. Wih, aku kok ora bayangno ngono roda donya meledak iki nek nambal. Kalau bodoh nambalke roda donya, Pak. Nek nambal iki golek telaga. Komet iki mau. Ya, Mbok pangan tah. Iki omonganku iki mesti mbok pangan tah. Tegese roda donya sing mubeng. Iki wong iki kan yo kadang ning ngisor, kadang ning dhuwur. Oh iya. Aku kadang anu yo ngisor Mas kesel. Kuwi apa? Kuwi apa? Jare kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Lah ya menungso Lah iya. kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Ah, ya delok-delok keadaan fisik lah awake dhewe. Awake dhewe gak mampu ya ngisor wae lah, lebih pasif. Kok mesti parakku kok rono terus. Komet iki muni blengkes. Tegese iki ledok iline banyu, ledok iline banyu nek jenenge banyu iki mesti netese mengisor. Ora enek kok banyu parake mendhuwur iki ora ana. Jadi siapa? Lah disedot e? Sanyo. Bisa kotoran. Iki iki lho ngomong. Oh iya. Ayo matur berarti yo bukan lho, Dok. Oke ngomong. Kowe piye kok kok kame kok berkok aku iki kok ya. Ya, dalu punika matur nuwun sedaya masyarakat Kepuh, utamanipun kagem Bapak Lurah, Bapak Iskandar, Hei, Pak Joni. Joni. Begini Pak Yudi dan juga Pak Yuda, Ayo. saya berbicara ini sekaligus ngetes kefokusan jenengan. Fokus Nek banget. Joni Iskandar iki kan artis sing sak vokalis Penyanyi. wae. Joni Iskandar, terus si Imam Musola, Imam Musola, Bapak Tambir, Imam Esarifin, lah Imam Esarifin, iya, Roma Sutra, Heeh. Rhoma Irama. Presiden Iskandar. Nah, Berarti lagi nih, lalu. Baik, Pak Menteri lagu Joni Iskandar. Oh, Lintang Asmoro. Joni Iskandar. Eh biyen lo meneh. Kowe iki jare paham tentang lagu ora ta? Kowe iki jare iki kondange Mas Komet adalah pelawak, di samping itu sebagai kalvo. Mas Komet sebagai seorang kalvo, vokal yang sangat hebat, tuntunan ngerti-ngerti bab lagu. Loh, zaman rasa aku, para penonton saja sudah paham. Oh, saiki umpama tak tes, umpama awakku tak Tes, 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 umpama tak tes. Dites Buatkan lagu yang nuansanya percintaan. Oh, aduh. Gampang banget kuwi. Piye coba? Lah Rhoma Irama ki wakeh percintaan. Nuansanya percintaan. Oh, Piye coba? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduhai, begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Ben penak ini. Jadi kayaknya banyak. Kendang, kendang ya, kendang kok. Kendangnya kayak gitu. Bagian kendang, kendang, kendang. Kendangnya diwekne apa dikekne? Ada didol. Aku bagian apa? Nya aku dadak ngene wong kae enak. Eh, ojo, ojo, ora ora. Anu kok yo, kene kalau Nganggo iki ya. Heeh. Kita Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para puraka. Hai, begitulah kata para puraka. Taman kurang tanpa bunga. Gawe lambe apa? Menghibur karo boleh saiki ora diceluk udo, ora diceluk geblek. Oh, takon lagu tentang percintaan. Ini nuansa percintaan. Percintaan. Sekarang kalau lagu yang nuansanya nasihat. Nasihat ya ada. Apa jajan? Roma kan? Tinggi. Judi. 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 Teh. Menjanjikan kemenangan. Judi. Teh. Menjanjikan kekayaan. Bahkan Bohong. Bohong, bohong. Ya, kuwi lagu yang nuansanya Nasihat. nasihat. Umpama lagu yang nuansanya sing angel, apa ya? Digawe apa? Apa ya? Apa? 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 Anu, apa? Transportasi kendaraan. Transformasi. Kendaraan. Transportasi. Transportasi. Ora ngene. Bener, transportasi kok. Apa lagu yang nuansanya sensus, sensus. Oh, anu, ada Roma. Sensus penduduk. Sensus penduduk. Piye iki? Pembangunan, tentang pembangunan. 1001 macam cara membangun balai desa, mau dibuat cukup atau biasa, terserah Pak Lurahnya. Lagu tentang pembangunan. Lah ya. Piye lagune, Mas? 1001 macam cara membangun balai desa. Lagune kaya gak kuwi, Mas. Kuwi iki Ora. 1001 macam penduduk Indonesia, Indonesia terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Nah, itu membangun kan mau Indonesia membangun teman. Terus pikir teman-teman. Nah, kuwi kan nek nggo bangun ya kuwi kan. Saiki nek transportasi kendaraan. Ada lagu anak-anak. Apa? Becak, becak, kakak. Becak, becak, becak. Lah kok takok nang tane biyen. Becak apa becak, Pak? Mentok lho. Becak, becak. Mentok. Jadi pokoknya mentok iki mbak becak. Kowe iki jenenge ngawur ora jelas. Nek gak iso nyanyi mbok nyembah karo mbak-mbak Nggih, tak goleki kanca. Golek gandengan. Anu. Coba jajal kae ana. Nah, Tresnya, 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 Tresnya. Tak golek Tresnya sik kalimat to, Dok. Resik, resik. Yayi kang langsing. Nah. Pelatih senam kan mboten salah. Iya, iya, iya. Komen mriki daran langsung. Nggih. Pelatih senam. Pelatih senam termasuk instruktur fitness. Oh, lah iki. Coba jajal kene. Bali, Bali, Bali. Bali, Bali. Bali. kanca. Wis ketemu to sing diaturke Mas Rudi, pelatih senam, instruktur fitness. Ya iki. Iya. Lho, lho, lho. Wonge cantik, dasar lencir kuning, dedeke manggo rangkung, bangke ane nawon ndas. Nawon kemit. Nawon kemit nek disawang lho mlakune kaya macan wareg. Macan duwe. Bar mangan no, Mas, bar mangan. Lah nek ngene iki nang omah nek. Mboten lah. Apa? Oke, pelatih fitness itu putih Bude. Hehehe. Ana di endi kae? Iso budhe. Kowe iki ora paham to. Nek jenenge seorang pelatih fitness kuwi nek dia celukane ses. Nek ibumu. Paham ora? Ses. Ses, ngapunten nggih. Pelatih senam nggih. Iya. Sehat nggih. Sehat. Carane ngomong lu ngono iki. Lah dipilih. Ya pengen ora cakra. Enggak, iki ora dibilang nek Krisnia. Iki dekat. Dadi kok ini ditembak tok. Jajal piye? Jajal piye lho sini. Lah kok pas hernia ya demoker lho. Jadi seorang pria, jadi seorang laki-laki jangan merendahkan seorang wanita. Saya tidak. Harkat derajat seorang wanita itu sejajar dengan pria loh, Mas Pri. Iya, Mas Komet. Maksudnya pria, pria maksudnya. Nah, ngomong sing Mas Pri pria, seorang pria loh, Mas Komet. Tapi namanya pria, wong lanang ki sebagai kepala rumah tangga. Walaupun kepala rumah tangga tidak didukung oleh seorang istri yang setia mendampingi, apalah guna, Mas Komet. Lho, panggah wong lanang ku menang mulih. Nyapa nek sing sing kok dikno kok. Ora apa-apa. Ngenyek meneh, ngenyek meneh. Mboten tak gitu ya, gitu ya. Pukul. Menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita di depan umum publik, akhirnya paham malu toh, harga diri bisa jatuh. Eling to, Met Komet, eling to, Met Komet. Aku bukan eling apa? Eling, eling. Wah, aku kok Kowe iki lahir ki metu Aku mandi. Gowo gowo ke aku Lah aku apa tuh? Ayo kaya ngomel-ngomel kok. Lah aku apa yo njaluk? Bodoh dhewe. Lho kok dhewe ngene ora pesen ora apa? 9 sasi 10 dino seorang ibu mengandung lahirnya botokane nyawa, botokane nyawa. Lah wong lanang kok ora nyawa. Nyawa piye, lanang apa? Sunat. Salah. Kok wong sunat lorone. Sunat iki pisan wis kapok. Ora enek sunat pindho tau ora enek. Lah nek ono telu bolak-balik iso. Lah aku wis. Jadi katanya Siapa saya? Selalu ngenyek, Dek. Merendahkan, Mek. Ora merendahkan iki Ini Mas, Mek. Ini itu eranya 2026 loh, Mek. Seorang wanita harus dijunjung tinggi. Karena apa? Karena apa? Apa? Sekarang banyak jalan-jalan di kota-kota besar itu menggunakan jalan-jalan seorang wanita. Nama wanita. R.A. Kartini, wong wedok. Dewi Sartika, wong wedok. Cut Nyak Dien, wong wedok. Dalan-dalan nganggo jenenge wong wedok. Lah nek dalan-dalane wong wedok kabeh macet butuh dalane wong lanang. Dalan apa? Dalan tol. Yo, Kuwi dalan wong lanang lho. Dalan wong lanang, Pak. Nek wedok, lah iso ya aku. Dalan wong lanang dalan apa? Dalan tol. Jalan tol mancepe ning ndi, Mas? Jalan tol mancepe ning bumi. Bumi kuwi wong wedok. Bumi kok gak enek pakmu. Nyapa tolmu dicepet bumi? Apa iso? Eh? Apa iso? Eh? Apa iso? Eh? Gore gredi ya. Aku eh. Lah salah bumi belum ditepi tolku. Eh, iki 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 iki. Ah. Lah nek wis lumrah kok nek bumi iki ditepi tol wis umum ta. Lah iya. Aja salah-salahan, paling tidak ketemu dengan wanita sing cantik. Rukun, Sing rukun. nyalano sapa aku lek ngomong. Piye nyangkung ngono. Loh, apa? Eh, ini aneh. Cantik. Cantik. Iya. Modele kok prengas-prengas ngene. Wong langsingi kaya ngene lho. Aku nek ngene iki apa lho? Gak ada tantangan, nak kamu kan ada ya. Kuwi jajal anu, Lebih sulit lah. Jajal nek Ya. Upama anu nembang duet karo iki apa karo Mbak Trisnia. Apa isa rayu apa Kowe isa? ben ora menghina terus. Pilih. Ayo wong Alembono. Robon atine ku robon. Rayunan. Apa rokok aku ditapuk ya? Ya iya no ya. Tegese iki ngrobah supaya iki kelilih. Luluh, luluh atine. Iki rokok iki rasane. Lah aku tanggal iso nyanyi lah iki. Lho, Kenyek, kenyek. So. Sampeyan iso? Eh, Mbak, T, Mas, T. C, rayune nanti C iki. Wok. Sing rayune ning apa? Mana? Gajimu. Tangan, tangan. Tangan matane tangan. Ah, nah itu umum, T, tak boleh. Andai kau tahu aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Andai ku tahu, Ku tahu, di pinggir kali ku tahu. Hei, mati romantis nyapa nih kali? Lah piye Lah lagumu ngono kok ya. Salah. Aku lagi kaya aku lho, iki sak macam ngene. Kayak sak mau. Lima kesayangan Ngono nek. Kaya ngene rasane ati iki. Bagus kowe. Ngalahi aku, ngalahi aku. Aku kasih aku, Mbak. Sararararat ngono. Kayak kasih mesra-mesra. Lah kok wis aku kadang ngene. Sararararat. Ora aku. Ora aku. Eh, apa nyebrangnya mesra? Eh, wong mesra kaya sararararat. Kok kowe ini bahaya. Aja ngomong. Apa? Dene sing malih lho buri. Apa ngendi? Ngene. Yo. Ora cetha. Kembang, kembang, kembang kowe iki. Ora kowe. Apa? Lah kok kadang Mbak. Sararararat. Ganggu kowe iki ganggu ya. Paling sing mau ngerti ndasmu apa dakone. Kudune ngono. Ayo coba. Yo. Ah. Langsung nyanyi ya. Don. Nah, ya, Pak. Wong malu lho, wong lho. Ya lah ora ono. Suruh ya bebas ngumbangi. Kumbangan. Lah aku tahu ya ibukan karo dalang sapa nang kae. Nyanyi iki but dhek tukang ibukan ibukan. Lah yo ibukan. Apa? Arek aku to. Ya disiarke ta. Iki innalillahi. Eh, Iya ta. Wah. Mbok genek tak kroso ya. Tapuk. Halo. Eh. Oke, spesial untuk masyarakat semua desa Kebo. Ada. Mas, Mas. Iki acara wayang ora pencadol. Umbar-umbarnya plak-plak. Aja kok jalan sisan. Maksudnya kan Ngantang-ngantang bareng ditenani yo. Bapak kenapa, Pak? Yo arep mlayu, tembangane apa tembangane apa? Pun sing nika saged nak kula apa napa sakit. Apa? Manut tenan di tangan soro? Nggih kare niki mikir kula damel kita kawan nggih. Heh? Lah iki apa? Dadi ora suwi sedilo. Ya Allah, tawar. Kalau kancane masuk. Apa? Dibantu satu lagi boleh? Ya. Oleh. Dibantu. Oleh. Susah, ini kita dibantu kok iso. Oh, ngono. Nyek. Aku nek jenengan. Sing ndi? Bantuane sing ndi? Bilo del pak momen. Mega. Mega. Udah ngadeg ora. Dihitung siji ngantek Iki. Yo, lah Ayo yo. Mega. Yo, Mega. Iki. Boy tangan, tangan. Yo. Tunggu kae tangan. Dihitung 2 3 4 5 6 7 8. Iso. 2 3 4 5 6 7 8. Baca. 2 3 4 5 6 7 8. Dah. Kopi ya. Kopi iki. Lah, kalau rombongannya kono ya bakal nyalaya. Rumah aku Kelawakmu. Iya. Lah, terjemah deh. Cepak. Iki cah loro iki Aku ora. Nemplek. Kok lancar kowe kok lanang apa kowe iki? Kan ini kan ini lah. Ini lho. Oh gandengan. Oh, golongan aku. Mau reken truk gandengan kuwi. Pasti iki mau reken truk. Kok ngenyek aku saiki golek duit. Apa? Eh, aku ana koyo ngono lho sampean. Lah ngapa akeh pilihan? Brengos lho putih. Brengos tuwek. Lah kok timbang ngono? Eh, Nyawa? Iki pancen turunan Anggora dadi Ya weh, wong nek kawitan. Wis kali Mas Yudo. ora apa-apa. Kowe ora ngerti kan iki nyapa kok kaya ngene. Iki kesiku karo dewa. Nek wis genep 17 tahun, Ya. badan sejatine wujud. Lah, berarti ra male. Kuwi berarti iso. Berarti wis 27 iki. Oh, dewa. Liwat. Iwane kelalen ngono mangga kaya ngene apa. Tembane Ini kok. Mas. Apa? Apa? Kata selanjutnya seperti cinta kita berdua. Oh, Awake ya iso ya saya. ayo sayangku. Kata seprana seprene mangga ya. Aku ya kemarin beda tak pateni. Oh, iya. Oh, iki kok kontosen. Ora wingi tau bae kowe katakan saiki droto. Mripate kan PC. PC mripate. Ini futsal. Oh, sing dipateni ora HP ini ta? Boten. Mripate ta? Matane iki lho sing PC iki. Tembane apa niku mau? Bersama Sakra. Ada ya, ada. Hmm. Terus lanjut. Oke. Oke. Ora sahur. Kang tak ati-ati. Sikat. Halo, ini aku mau bersihin WC. Nih, cuma pakai produk clear, digosok-gosok sebentar aja. Langsung bersih tuh. Gosok-gosok-gosok. Tada! Ayo sayang. Tresno suci mangya Apik, Hebat, hebat, Tembang ki lek wong loro kan duet. Betul. Nek wong papat ngene apa jenenge? Kuartet. Kuartet. Nek niki mencret. Dadi Rumangsaku. Komet. Komet. Apik lho. Iki Apik. warga masyarakat Kepuh menika luar biasa, wong bagus. Menika kebiasaan nek mudik, nek ngene Komet, ngene Mas Yudo barang iki nek biasane nek wulan riyaya. Bodo, nggih. Utawa bodo, wulan poso ngono kae. Lah, nek Kene mriki? mudike warga sing tebih mesti pas dina ngene iki bersih desa. Ini budaya yang tersendiri. Luar Hebat, hebat. biasa. Kekompakan. Kekompakan. Budaya sing hebat ya, Mas Komet, ya. Hebat. Hebat, Mulakno hebat. Bengi iki sampean rawuh, penonton ya kabeh padha mrisani. Alhamdulillah. Iki mau ana sapa sing nembang cah loro ki mau sapa? Niki wau Mbak Krisnia. Mbak Intan kalih Mbak Mega niki wau. Intan karo Krisnia, sapa? Mbak Krisnia. Wis dilalekne. Ngono Diluke ae. Wis lali. Ora cetha. Coba Mega kae. Kene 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 Mega kene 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 kene. Dari balung rondo ning kalapa. Rumangsaku ora nganggo manohara, manohara. Maneman, maneman, maneman. Saji siswa gunes sayakti dadya usun. Ora lho, sindene kok sinden Komet ganggu ae. Aku ya kono. Kowe no. Lah, pas terakhir kene iku Mbak Sogok aku tak ngono. Iki mau tilus sawetara nganggo srempekan ngene iki. Nggih. Nyatane nyinden ya apik lho. Loh, pripun? Yuda genahi saka komen wong piye? Iya, Mas. Piye nek nyinden piye? Cilik yo pas, gedhe yo pas. Enggak yo gur yo Mas Fitra. Mas aku. Ora jelas. Awake dhewe ketemu karo Mbak Mega ki lho kaya kejugrukan Gunung Sari keloberan segara madu to. Oh iya. Lah, wong ayune kaya ngene umpama jejer karo kowe kan ya lho. Lho. Ibarate kaya dewa sing ngejawantah Mbak Dewa iki kaya Komoratih, kowe kaya Komodo ngono lho. Jan pas. Pasangan idiot ya ngono. Ah, aku lho. Idiot. Lah, piye kok Komodo? Mosok Mega gandeng Komodo? Ora, modele wong-wong ki nek aku jejer sing model ngene iki kan kemiren. Kok iso kemiren piye? Ah. Lah, nek aku karo Mbak Mega kan ya cocok, Lah. Pasangan ideal. Tir padha irenge, sir padha senenge, dasar sosok wadahe kendi, cocok rasane ngati. Saiki ditakon Adik Mega. Nggih. Kalau misal namanya punya kriteria, kalau wong lanang sampean pilih wong lanang ngono kira-kira sing hobine apa? Mancing. Iki kabeh iki senengane mancing iki. Iki. Mancing. Penak men. Delok engkas ketularan iki. Wis, Siapa? Gak omah wong mancing kae wong rada Siapa? Mancing itu golek inspirasi lho, Mas. Golek inspirasi apa kae wong gak genah lho kae. Kok iso mancing wong ora genah? Eh, wong nek waras kae enek udan ngiyup, wong mancing yo ora lho, Mas. Piye? Udan yo malah nganggo payung nang tengah ora-ora lho. Lah ya kuwi golek inspirasi. Kuwi perjuangan, supaya Perjuangan. entuk inspirasi. Alah, mbok langsung tuku nek wis. Rumangsaku. Ya ora enek anune to. Lah, nek kaya Mbak Mega iki wonge cantik, ibarat karo aku kan ya cocok. Upama awake dhewe bernostalgia jalan-jalan ke Pulau Dewata Bali, Bali. Kita berenang di pantai. Aku berenang, kamu juga berenang pakai bikini yang aku belikan warna pink. Begitu indah dan mempesona dirimu. Anu no Bali to? Eh. Aku yo melu kae. Apa? Nang Bali? Aku melu nang mburimu. Wis dadi apa? Lho, aku bakul teh kae, Pas. Aku Walah. bakul teh kae aku. Lali. Setelah kita berenang di Mega, tentunya kita capek. Akhirnya kita tidur di hotel berbintang 5. Kasurnya empuk, AC-nya dingin. Bintang. Kita berdua berpelukan. Bintang 5 to? Eh. Aku nang kono kae. Masa? Lho, wis dadi apa lho? Lali sampean. Aku cleaning service. Aku melu kae. Oh, sing anu kuwi. Lali. Terus bocah iki. Kok kok aneh. Habis tidur kita lapar, kita masuk restoran, aku pesan makanan yang paling enak. Aku pengen makan hamburger. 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 Kamu makan apa? Aku makan spaghetti. Spaghetti kita makan berdua, kenyang, kenyang, kenyang. Nang restoran to? Eh. Aku yo melu kae. Enak dadi apa? Ngarepe restoran sing nggawa teken kae. Oh. Wah, lah kowe to kae ternyata. Habis dari restoran, aku kenyang. Aku wareg. Aduh, aku kok pengen ke belakang. Akhirnya aku ke WC. Ke WC apa? Sama kamu. Kita ke WC berdua. Akhirnya aku mengeluarkan sesuatu. Aku juga mengeluarkan sesuatu. Eh, kita ke WC berdua. Aku yo melu kae. Eh, kok melu itu Apa gak melu? Eh, dadi apa? Neng Eh? WC dadi apa? Lah, sing motokne yo. Bocah. Kancane arep melu kok nang WC. Oh, jiwamu jiwa kuwi ta ora cocok. Modelmu kok Tapi iso. jajal nganggo tetembangan apa gak? Kesayangan Apa? ya, kesayangan ya. Nggih. Nah, niki malah enak kesayangan. Kesayangan. Kan petuk komet to, komet kan ya termasuk kesayangan. Kesayangan. Nggih, kesayangan. Nek aku model kaya kucing. Eh, Heeh, kesayangan. Rumah saku. Diaturke warga masyarakat Kepuh, Papar Kediri, semoga selalu berkah, bersih desa mahanani karayon. Bisa dadi desa ingkang tetep baldatun thayyibatun warabbun ghafur. Amin. Kesa. Kesayangan. Jangan. Ngep, ngep. Maine saka ngep. F. Wow. Masih bersama Cantik Da Indonesia, Cakra Budaya. Diatur kepada masyarakat Kepuh Papar semuanya ya. Wong bagus komet Yudo. Oke. Luar biasa. Luar biasa. Wis wonge ayu. Pate Ayam Tri dapat paket plus Gemini 6 bulan. Gak komet. Nyatane diwenehi pelawak ya kenek, diwenehi Cakep. tembang-tembang nuansa campur sari, nuansa musik ya apik. Nggih. Nek perlu diwenehi jaranan ya apik. Nggih. Digawe ludruk ya apik. Dangdut. Dangdut ya kena. Heeh, penting Pokok ora kayang. Pokok ora mengkam-mengkam. Kawat sampiran ibarate disampiri apa wae kena. Ning kudu dipaske karo adat kabudayaane kebudayaan, awake betul, dhewe. Leres, Adat leres. ketimuran, ketimuran. Ibu, pilo, timo, kejes, Ini Bapak Putri Sarsono. Mbak Putri Sartono, putri iki tegese pupune tansah dipepetri, mulane ngalor ngidul nggawa nyamping jarik nganggo kebaya, pupune tansah dipepetri. Sartono kuwi sarta ana, endi wae dalange ngasta mesti ana. Iki lho Mas, aja macem-macem lho kowe lirak-lirik karo Mbak Putri. Lho, mripatmu tak julek lho, matamu tak julek lho. Mataku treyo ngene kok. Lho, mlilik, mlilik. Lirak-lirik karo Mbak Putri. Lah, nek lirak-lirik nyapa? Ora oleh. Lho, Mas. Ora kok kaya ngono. Kowe iki kan kudu ngerti Mbak Putri iki sapa, Mas Rudi iki sapa. Lah, sapa kono dalang kene sinden? Ya ra? Tegese kuwi kak di dalam suatu panggung, tapi dalam kehidupan sehari-hari ini keluarga. Lah, iki nang keluarga apa nang tanggapan? Lah, iki tanggapan, semua milik umum, sapa wae iso nganggo. Berarti Mbak Putri iki termasuk Umum. Wah, umum. Cara motor Ya kok wae iso dinumpaki. Plat kuning. Plat kuning ngono lho. Balenono, balen rene rene. Maksudnya, kene, anu, kene, omong kene. Jelas lah omonganmu, jelas. Omongan sing harus Kula mboten melu-melu lho, Aku ora Mas. pati paham to, Dok. Nggih, ora paham, Karo Mas. seni berkesenian berpanggung ki nek ora pati paham. Tulung lenggah kene, lenggah kene wong. Tulung bagus. lenggah. Badhe ngomong kali kula. Iya, pengen cerita, pengen roh tulang Sape ilmu. jagong, sape jagong. Kene Kula lenggah. kula repot. Lenggah kene. Lungguh kene. Ah, ora urung nyetok. Mas, aku ora kadung tak siapi kok ya. Rumah aku ngatur tetembangan mumpung menika mapan wonten Kepuh Papar. Kene iki ben taun mesti ngenekke pagelaran, Mas. Leres. Dadi piyantun kene iki berbudaya terus nguri-uri adat kabudayan wayang kulit. Wayangan ora mung bengi tok, awan barang. Awan ki Mesti wayang. dari dulu sampai sekarang wayange awan bengi. Oh, berarti ini sing siang wayang ruwet. Eh? Ruwat piye to? Wayang ruwat. Ora, ya wayang. Ya wayang kulit biasa. Wayang biasa. Oh. Lah rencana sing diruwat kowe, ngono lho. Mas Komet niku nggih dalang wayang kulit. Bathara Kala sik doyan aku. Mas aku. Oh iya. Kacang. Tembangnya apa, Putri? Kari cerita mawon. Kari cerita. Kari Oh, cerita. Untuk Karyane Komet. sinten niku? Kok nelongso. Karyanipun sinten? Karyane duka atau karyane sinten? Mas aku. Karya aku. Karyane Komet. sampean ta, Mas? Nggih niku. Oh, lagune sing piye lho, Mas? Anu, Met, Met. Lagune sing piye? Tenenene, tenenene. Lah, kayak support. Kuwi spot final Kadim mau ngono lho. Niku sinom final konden. Anu Siarno Met, Siarno Met. Ngomong Siarno, Siarno. Komen kan suarane suara Norno. Nggih. Sosok iso kaya Rhoma Irama, sosok iso kaya Ebit GAD, Ebit GAD. sosok iso kaya Truwok. Lho, Nggih. Norno Truwok suarane. bareng. Yo, iki lho. Kok yo kilo. Kita sambut bersama Cakra Budaya ada Putri Sartono, cantiknya Indonesia. Tetos. Apa kayak mau? Lah apa kok iso? Napa piye to gak ngrungokne? Titip kangen. Apa? Kangen biae. Lagune iki kaya anu Met, iki ora kok tabu ya, padha karo bayaranmu bengi iki. Oh, Kari cerita. Oh, kari cerita. Peranku mak iki kari cerita. Kari cerita kowe mekan. Kok kari cerita piye to? Kok arene keterangan popo. Aku karo Yudo cerita-cerita gombal. Yo lagune kari cerita. Mangga, mangga, sotone medal, mangga, mangga. Terima kasih. Panitia guys. Geriap ya. Yo. Untuk masyarakat Kebo. Buat Pak Lurah, warga masyarakat, berkah selalu, sukses selalu. Kebo. Kebo. Wewe, wah. Wah, iki tarik dawa iki. Ruwacak kaya kompak, Mas. Oh, Cakra Budaya. Sakra Budaya. Kok dari grup komen apa? Anu, badhe pipir. Aku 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 saya ya. Saya lagi bacaan biar Mas. Bojone angon leno. Angon leno. Iya, ngaten Mang Bagus, ana Mas Yudo, Mas Komen, Mas Bagus, perkara kembangan kula gegesekan diwajib menuan di Goro-Goro sebelum waktu kang luwih, Pak. Barokah. Barawira. Barokah. Timbaku didongake warga masyarakat Kepuh semuanya, Pak Lurahe, Pak Kadune, para Bapak Ibu perangkat juga Pak RT RW semuanya warga masyarakat. Mangga kata teman karahayon sebar kewarasan kewarasan dan pangan rezeki ya Om Bagus. Kripik gedang kripik tengok ini jangan ngerokok. Suara kanjeng sinuwun Mas Yudo. Suara kanjeng sinuwun Mas Komek. Sinuwun sapa jenenge? Sinuwun sapa? Sinuwun Duryu Dono. Dono. Nggih. Dono kula Dono. Ya toh, suara kanjeng sinuwun terima kasih Om Bagus. Wulan kula lahiripun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati.